yang menikmati lewat live streaming Gumilang dimanapun Anda berada, selamat siang, selamat menikmati dengan hiburan segar siang ini bersama Java Musik Pancen asik. Yes. Segar hidup. Isi bumi nggo kowe sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal Pak Haji, ayo Pak Haji yo. Goyang tipis-tipis yo. Mas Agus, Mbak Haji, sorry. Iya. Ditemenin Mbak Weo-nya, ayo. Ayo ditemani kakak. Yo. Iya, ayo Mbak. Ayo Mbak Haji, lanjut. Ibu-ibu bapak juga boleh. Ayo.
Jodoh niki Oke. gaduh. Lha aja sapundi, Mbah? Ampun tindak rumiyin ampun.